kandhamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jaluk cah ayu aja ya golek sing kepenak mosar gantung. Ora kemulan aku. Dudu kemul kowe. Iki kasur iki. Oh, kasur. Ya. Turu kene nang aspalan di Pagampuk. Lah iya kan menak to Mas, duwe bojo aku ki ora satu kasur. Benak urung jajal arep ngomong piye. Ya umpamane. Umpamane. Ya ming umpama tok tuas ngentekke okana. Umpama sampean ki umpama. Umpama ngentekne okana. Umpama. Ya, monggo. Monggo, Mbak. Iya pasukane joget. Nek sapa Edi nek wedok sapa to? Ida. Monggo Mbak Ida. Malaria apa malaria sedina rasane sawindu ning awak marani turu. Numpak karena mlaku ning ngulon wong sabar pasti kelakon Mas. Wong sabar mesti kelakon. Sing sabar. Waduh bapalan do piyo anakmu kaya wong gemblung nyapang miko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut alias kadung ngeteke sawah ngeteke kampung Jane yo ora ngono banget lho Mas aku ki. Aku ki wonge nerima. trimo Iya. trimo nek nek Siti ngayelan Aku menerima kamu apa adanya, Mas. Ya tak ngono, Mbak Mas. Rungokno ya, Mas. ribut ya iki Daripada sirahku ngeluh sakit cinta, sakit rindu. Yen bengi ora bisa turu, yen awan ratu yen mangan, amarga tansah botol kowe kandhamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rimo wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja kuyang ngene lho Mas. iya Kali iya anak lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung, pilih bajang apa pilih wurung. yen urung tak mendem gadung Sementing ora mendem si penting ora mendemi lho ora mangan mie kok Kakak, ya oke Dik Ida monggo Mbak Dita. oh Dita toh Oh, Wong namanya Mbak maling. Dita. Kok sama kayak anaknya Pak Manto, Mbak Dita? Sebentar niki pengumuman sebentar. Nggih, monggo. Nih, Rono sik. Tadi ada request dari ibunya. Ya. Habis ini minta lagu satu tok
sing menak arep disawer. Oh, sebelunus. Ben ora apa-apa. Berarti kan ora njaluk saweran aman. Jaluk saweran sing bagian sing iki tok ya. Oke, siap. Monggo. Ditelasni riyen mengke langsung napa bukit berbunga napa-napa. Oke, Ya oke, siap. kok bar iki langsung bukit berbulu. Oke, nggih, monggo. Sik ning kene sik. Apa malah sedina rasane sawindu ning awak Ayo. numpak dokar mlaku ning wulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti Waktu bapak Yogiong anakmu kaya wong gembung kapan diko bareng pitulung iwan sucut mlebu ning karung kebacut alias kandung ngeteke sawah ngeteke kampung dari Terima kasih Aprilia. Nggih, wekdal